Acara senam massal kang diselenggarakeun ning DPC PDI lan Rumah Aspirasi Ono Surono Raos Kieun diadaakeun ning latar gedung PGRI Sindang, Kabupaten Indramayu kang dimelui ning atusan warga karo mayoritas wong wadon terutama kalangan ibu-ibu. Tekan ning kegiatan kuon Ketua DPD PDIP Jawa Barat Ono Surono, Ketua DPC PDIP Kabupaten Indramayu Sirojudin, lan jajaran pengurus lan para kader PDIP Indramayu. Sajene kuon acara kieun gen nekak nang para bakal calon Bupati Indramayu kang wis ngedaftar ning DPC PDIP. Para bakal calon kieun diantarai Juhadi Muhammad, Suwarto, Edi Mashudi, lan Inu Danubaya. Acara kieun dalam rangka meringati Hari Ibu karo agenda lomba senam massal, lomba permainan tradisional, lan sejumlah kegiatan bakti sosial kesehatan termasuk donor darah. Tema kang diusung ning acara kieun yaiku Ibu Hebat Indonesia Maju. Tema kieun ngerupakan bentuk kepedulian PDIP ning peranan wong wadon, khususnya kanggo kalangan ibu-ibu ambir tetep duwe daya saing dhuwur kanggo kemajuan bangsa. Warji Supriyadi, RCTV Indramayu.